Agustusan ya. Dan ana ingkang ngrupeta Nanong nyuntak tresno ayo Mbak Elisa ya. Selendang biru selendang biru hamong enai ati Sa dalem kok rada bindeng iki apa pilek ya sampean? Ini karena apa namanya? Angin. Ya Maruto. Maruto. Ya. Maruto. Pancen anu sa. Ya. Nganjuk iki kondang kota angin. Nah, ya kondang kota angin Banter. Nah, Banter. Pak Kangko kok bisa resepnya apa? Kuat dalang semalam monggo kerepe ning Nganjuk loh. Bukan pijat. Bukan suntik, ya. Bukan obat. Ya. Resep saya kuat di Nganjuk adalah karena uang. Ayo padha. Iya nek dibayar ya ora mampu. Kene banter lho saiki sa. Iya makanya. Angene buk gitu kan. Nganti mungkret ya. Lah ya. Iya. Selendang biru. Selendang biru hamong enai ati. Batin setiamu Kakung sedaya suara gede iya malah kaya gendruwo terus lah iya cider kok tetep ana tanduk ya sa nggih tetep ana janjimu selendang biru dasare kanca-kanca Dwija Laras Indonesia iki komplit-plit terus. Wah iya ya kok. Heeh. Mula tabuhane ket sore ya ora ana kendune tetep kenceng. Oh iya Paranggana ya jangkep itu. Ya dasare tak gawakne iki mau sound system-e ya Pak Yoyok Njadipati ya digawakne sound system sing gantung barang gensete ora trimo siji iki loro terus. Oh iya. Dadi suwarane barang kuwi ya iso nembus mongko ning tengah lapangan tuh angine gede. Kuwi nek sound system-e ora bakoh, ora rasa. Kuwi suarane ora muni mergo kegawa angin. Oh, ngono ya, Tru. Ya. Ki sound system-e tetep menggema. Tegese tetep banter lan iso ditampa dening para pamirsa. Nyatane nganti gara-gara sing padha mirsani isih pirang-pirang kok. Masa? Ya. Ngenteni lakon ya, Tru. Ya, ngenteni lakon. Ngenteni lakon mergo iki pancen lakone iki tak gawe beda nek cakaran ning rat iki ngrungono-ngono kae.
jejer Ngastina tekan Durga, sambat golek Wahyu, budalan perang sabrang dan lain sebagainya. Niki tak dopok ngarep, medune tak kok sore men akeh sing nyekseni. Lah, mburi-mburi ana sambung rapete merga Wahyu Cakraningrat kuwi ana sing ngarani Wahyune Jodo. Sapa sing kecondhokan Wahyu Cakraningrat bakal jodone Putri Wirata Dewi Utari. Ngono ya, Tru? Yo swara kakung, monggo. Swara kakung, nyuwun swarane Mas Bowo. Ayo Mas Bowo, iki sing lantang swarane. Bantas banter, kabeh yo banter, kabeh yo bantas. Ngono. Ah, yo. Yo. Janji Pak Jogobaya Pak Joko Tirta mau sore petuk aku kok anu kelire nek ageng men to Pak Kangko. Nggih. Pancen kula sengaja wonten ing Pace Wetan menika kula gawake. Kelir sing ageng piyambak sing kula duweni niki udakara dawane 15 meter, tekane 16. Oh ngono ya, Tru? Ya. Tur wayange tak gawakne wayang Prada Mas. Saiki Prada Mas kuwi sak tek wis 1 juta punjul. Ngono, Tru? Ya, iki dadi pomo didol iki regane wis miliatan, Gong. Wayang iki ya. Ngono ya. Ya tak gawakne sing sarwa gedhe, sarwa bawira. Sebabe ya gedhe. Sebabe ya gedhe. Heeh. Sing padha mirsani men ketok cetha jelas. Mergo nek ning lapangan ngene kok kliring 12 meter ngur cilik. Pi kaya nonton TV 14 in. Nah iya. Ditambute sisan. Lah iya. Nek bawira ketok jembar ketok gagah. Lah iya. Saurunge penonton disuguhi pagelaran, disuguhi peralatan luwih dhisik. Ora nggon peralatan aku kikrik, nggon wayang, nggon kelir, nggon gamelan. Kuwi aku kikrik mergo sadurunge pagelaran wis disuguhi karo peralatane dalang. Oh, dasare ora nyewa ya, Tru. Heeh. Monggo Mas Bowo. Selendang biru selendang biru among enaki ati. Iki gawangane kelir iki jarang mok gawa, jarang. Iki terus terang wae iki mau treke nganti ora muat, penitine, khusus peniti gamelan, tak tumpakne mobil sedan alus. Do mabuk mutah ya Truk malahan. Apa ya? Peniti-peniti ditumpakne mobilku sedan, malah do mutah. Oh iya. Penak yo numpak truk ngono kuwi. Pancen iki kanggo nggon-nggon sing permana tur bawira. Kaya ning alun-alun Ponorogo mbiyen tau digawa. Sumben insyaallah digawa tanggal 5 ana ing alun-alun utawa kantor kabupaten Blitar Jawa Timur ya wayangan. Terus insyaallah ning PT Semen Gresik tanggal 29 kuwi digawakne iki karo tanggal 31 Agustus kuwi ana ing alun-alun Kabupaten Trenggalek. Oh, ngono ya, Truk? Iya. Iki digawa. Heeh. Kene ora ketok nyuplik ngono. Wah iya, khusus peniti gendak ditukokne mobil dhewe, Truk. Wah iya, tak tukokne Espas arepe. Tukokne Espas genera mabuk. Ya Mas Bowo. Nora tekan batin setiamu Putri Gentas. Ya. Ning kemagean nganggo kelir iki ora kono nggone ora muat, Gong. Kecil nggone. Oh, ya duit-duwite barang. Ya. Suweke gerpak, Truk. Ya, Mas Gareng. Terlana, ya. tetap ono janjimu selendang biru. Ing ngatasi ademe kaya ngene, banter angin kaya ngene. Penonton pamirsa ana ing Pace Wetan tidak patah semangat tetep nunggoni nganti
meh jam 2:30 Gong karo Mas Gareng. Ngono ya, Tru? Ya. Pancen kota Nganjuk kota angin. Heeh. Rong dina sedina kepungkur udane, Tru. Ya, heeh. Wes mbok piye carane Pak Lurah karo panitia para kating desa supaya untuk malam hari ini udane disisihke, udane nyisih padang bulan. Lah dalah angine teko. Boya. Ora dadi boya pengapa watone iso tetep kasembadan nggone gelar pakeliran dalam rangka bersih desa ning Pace Wetan. Ngono ya, Tru? Ya, alhamdulillah wis lumaku kanthi rancak niring sambikala. Muga-muga nganti paripurna ada syukur beda lan iso dadyasana panglipuring penggalih tumraping para warga ingkang mapan wonten ing Pace Wetan. Ah, wingi klera-kleru lek ku ngumumke ning Pace Kulon. Lah ya, jebule ning Pace Wetan. Heeh. Pace Kulon rasa diumumke rong taun nanggap omah dhewe. Wah ya. Iya ya. Ki nanggap sike. Ya, heeh. Ya. Wis karek tetembangan sing mat-matan dasare Mas Percil ya wis pamit mergo kontrake nggon limbukan tok. Ngono ya, heeh. Iki sih ana Mbak Elisa yang masih setia juga dari teman-teman Dwijo Laras Indonesia ing tasih samapta ing diri sabenggati menghibur masyarakat disugata gegendingan kang sarta tetembangan. Ngono Tru? Ya, nyuwun pangapunten nggih Mbah Min Manuk menika pamundhutipun sawetawis boten saged kula aturaken sedaya. Kala wau sampun kutha Blitar kalian para wilayar sampun kula aturaken. Menawi kutut manggung kula aturaken niki-mengki iso bar jam 6 isuk, Gong. Mosok? Ya. Caping gunung. Wah, caping gunung. Sing urung diaturke ya. Selendang biru ya wis. Iki mau selendang birune cara lawas. Ya. Ya. Coba ngaturke tetembangan. Pelok barang, Mas. Pelok barang. Kanggo mensupport dan menyemangati para warga ingkang mapan wonten ing Pace Wetan. Kahanan sing kaya ngene iki tanpa gotong royong, tanpa guyub rukun, tangeh bisane kelakon. Oh ngono. Ya. Diaturke lelagon sing jumbuh kelawan kahanan bengi iki. Oh ngono. Ya. Bersih desa? Kena. Bersih desa ya kena. Terus sing pelok barang sitok iki apa? Gugur gunung. Gugur gunung, Tru? Ya, gugur gunung ngatur sedaya para pamirsa ingkang tasih parang nenggah lesehan wonten ing lapangan Pace Wetan. Buka bonang? Buka bonang. Monggo, Cok. Pun aturaken gugur gunungipun kanggem sedaya warga Pace Wetan. Yuk. Karyane
Selain sing sih lenggah ana ing lapangan Pacewetan uga masih 3.700 pasang mata yang menyaksikan lumantar channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Ngono ya, Tru? Heeh. Mula ki akeh sing do WA. Saka Mas Ruki Melandangan Pace. Nderek nyimak saking streaming, Pak. Ngapunten mboten saged merapat teng lokasi. Niki lagi wonten kerjaan wonten ing Mojokerto, mugi lancar ngantos paripurna. Amin nggih. Matur nuwun Mas Ruki. Pengen nduk nalika kepungkur ke ya nimbali awake dhewe sak kanca sowan ana ing Melandangan Pace. Oh iya, Tru. Uga menika saking Mas Tulus Cikarang. Nyimak wonten ing YouTube. Nggih. Matur sembah nuwun. Sapa meneh, Tru? Nanang Tunanetra. Dalu niki kula teng Blitar. Nyimak, Pak. Waduh. Niki kula nyimak teng griya. Nek Kang Wanto. Wah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menika saking Pilang Kenceng Pak Marsono, matur sembah nuwun. Ugi sugeng dalu. Sugeng pemanggihan malih wonten ing Desa Pacewetan. Mugi-mugi Pacewetan menjadi desa yang gemah ripah Jinawi. Amin. Saking Pak Halin TNI Sawahan. Oh, ngono, Tru. Heeh. Saking CV Sekarwangi Jaya ing mapan wonten Jakarta. Mas Slamet, nggih. Nyuwun lagon podang kuning. Mengke kula aturaken. Yo. Tanjake Waranggono, Tru. Heeh, tanjake Waranggono. Ya. Karek beberapa lagu yang bisa disajikan, mengingat waktu, ana sing nyuwun lagon, iki. Mbak Elisa Urkarus Alaso sing kon ngaturke. Iya. Kon ngaturke apa? Ya kon milih mengko lagune pirang-pirang. Ana Podang Kuning, ana Caping Gunung, ana Nyidra Asmara, uga ana lagon karyane Mbah Sukron Suwanda. Ya kuwi lagon Sambung Wanci Dalu. Wah ya, gen dipilih karo Mbak Elisa ya. Ayo El. Aturi jumeneng. Nggih. Rati cepoti ora. Wes mandiri. Mandiri ya. Ya ini aku sekalian ngirim lagu buat yang tadi udah ngasih pecel Bu Sinten. Pecel? Iya, bumbu pecel. Bu Sinten tadi minta tembang kangen, jadi kita kasih pelok aja lah ya. Oh iya. Sambal pecel, makpar. Makpar, iya, sambal pecel. Ya, kita kasih sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu ya? Oke, siap. Sambung wanci dalu kok nek bawane Mas? Derek mau pakai bawa apa? Yo dibawani sike men komplit. Men biaya kene ngrasakne mergo kowe ket sore rong sempat bawa. Mergo rapete. Ya, rapete Mas Perje karo kawan-kawan. Nggih. Ya. Neno. Ing atase ademe kaya ngene ibu-ibu bapak-bapak tasih tanek lenggah ya luar biasa, matur simpan nuwun nggih Pak Bu. Wah hebat. Iki pomo ora angin kaya ngene sing mirsani meni jek jangkep Mbak Elisa. Nggih, lah nggih pripun ngomong suwe ae. Nggih, kan tak masuk angin interwin. Apa? Interwin. Yen sun ingkang hanggarwa. Penggemar berat dari Surabaya direwangi ngebis rene Mbak Elisa. Sinten? Mas Waris Sugiono. Oh, Pak Waris Sugiono, Simanun. Sepertinya juga chat saya tadi belum saya buka. Iya. Iya, Pak Waris, Mas. Terima kasih sudah merapat. Nggih. Mangga. Mungkin penggemarmu yang melihat di YouTube ada yang salam Mbak Sa? Ya, terima kasih yang nonton. Saya kirim-kirim salam buat Prof Ngabianto di UNES. UNES. Ya, Warek 3, selamat malam. Kemudian engkang wonten Wonogiri, wonten Klaten dan EFC di seluruh Indonesia. Semban nuwun, masih Elisa memantau.
Randene maksa Nimas uga nanggapi engko digarap rong irongo. Nah, sepisan langgam terus engko yang kedua dimasukkan ke gamelan Bali. Oke. Ya. Ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu. Aku marep mangkat neng panggung kene titipan sepeda ya kuwebak sa. Wah, luar biasa. Saya juga jalan dari sana itu. Ya. Tak kira tuh penonton di sebelah sini aja. Ya. Ternyata emang mentok-tok sampai sana itu isinya full penonton. Full, ya. Luar biasa. Jadi Pak. Karang Taruna yang ada di Paciwetan ini juga ada pemasukan dari penitipan sepeda. Betul, motor. Itu dasarnya untuk jaga pirang-pirang. keamanan dan ketertiban. Oke, muga-muga raloka tambah kempak lah ya, bisa buat tambah-tambah taruna. Nah, kegiatan Karang Taruna Ya. Agustusan, ya. Dan ono engkang ngrupeta Nenong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu uga buka celuk nduk, Sah, ya. sing gedhe pangapuramu kang mas bepujanku jejak tengatiku sambangku mung wanci dalu ngrupita seremu kelawan garwamu kang mas kang mratitisake urip lestarine dan ana engkang nyaruwe yen mengakibate kemati mendah boyo yen to sinta urip lan ngandika mesti bakal mulya Tes gamelan Bali sing anyar, gebuke wis to. Gendang mapan warase. Air putri Celestia kan bisa nyuwara
Masuk. Sing gede pangaparanmu kang mas kepujenku jajan kang hatiku sambungku mung wanci dalu rupita saremu laluan Kang Mas Kang Rani sakit puri lestarine api piratine tan ana ingkang nyaruwe yang mengakikate aku membayangke remu ing atiku iki ngilingi bocah telu iki Apa tenan sida dadi Jatulah kang kandi dikabake mati Mendah kaya yen sida urip lan nyendika mesti bakal mulia Jornail putri Sulistya kang bisa nyuara di Kotang Wesrana Makasih Mas Petro. Nah, wis diaturke. Di genti. Mbak Elisa gene leren sawatara. Heeh. Ngaturke sawatara. Iki ana sing nyuwung nelagon ana Jik Caping Gunung. Terus Lindang Biru sing garap cara saiki ana sing Cinta Merah Merah Jambut. Ya. Moro diaturke mau. Ya ana sing nyuwun poda kuning barang. Ya, coba sapa jenenge kuwi sing ngawi meneh, ngawi loro. Ya, ngawi loro. Ya. Support musik Mas Coro. Yuk, ayo Mbak Wanda Prima dari kota Ngawi. Yuk. Prima. Nggih, Pak. Yes, Sedeng suarane. enjing. Suarane renyah kaya peyek. Iki sing apa jenenge lagek lulus SMKI ya. Iki mlebu neng nggon isi terus. Ya. Jebok jurusan karawitan ya anjene ya. Nggih. Syukur. Lagek mlebu separo, urung mlebu nemen. Oh iya, mergo urung mlebu ning kelas. Lagek daftar tak ta? Nggih. Urung mlebu perkuliahan dereng. Dereng. Sok sampean dosene Pak Dodo sing ngendang iku. Pak Dodo. Heeh. Ya. Sama rada kemayu karo Pak Dodo. Bijimu kene apik. Napa nggih, Pak? Heeh. Sing ngendang kuwi dosen. Pak Es mboten enten, Pak Es malam ini. Mak Pais enggak ada. Oh, mboten enten. Ya, karena istrinya terkunci di WC jadi enggak bisa berangkat. Wanda,
Nggih, Pak. Kamu sudah lulus sekolah ya, Dah? Alhamdulillah sampun. Ada rencana untuk S2, S3? Insya Allah pengestune, Pak. Masuk S2 gini iki? Boten. Loh. Kan kaya Mbak Elisa iki, Mbak Elisa iki arep dokter lho pisan. Wis cukup, S1 wis kakean ya. Kuliah meleh, Pak. Kuliah meneh ning ndi? Insya Allah PPG. PPG ki Persatuan Guru Indonesia wi. Apa PPG ki apa? PPG niku napa nggih singkatane? Lah ya wis sing kuliah awakmu kok takon aku. Niku lho Pak, guru-guru niku lho, kula supene. Oh lek biyen Pendidikan aktam. guru niku lho. Nah ya lek biyen aktampan. Nggih. Aku biyen setahun kuliah ngono kuwi ya. Napa nggih? Aku Terus duwe kertu nggih mulang ki aku duwe. nggih, terus Aku biyen ya tau mulang ning SMP. SMP 23. Ya. Tumbas piye to aku kuliah tenan biyen. Aku mulang entuk 2 minggu wis wegah bae. Lah muridé cah cilik-cilik ngerti mulang malah dolanan dhewe kok. Iya. Wis aku wis segah aku tak dadi dalang wis dadi pegawe-pegawenan aku. Ah, yes, tadi cita-citamu dadi guru lho, Dak. insya Allah Pak. Wah, nggih, syukur. Pengestune. Wong guru ki pahlawan tanpa tanda jasa kok. Jadi yo pekerjaan yang luhur. Weh, anu, Prima, cita-citamu sok dadi apa, Pak? Ma. Tesih mulah maleh Pak niki. Tesih mulah maleh. Sik mulah malih. Nggih. Urung mengerucut ya. Dereng. Oh ya, boleh. Ya. Nggih sing pasti nggih ibu rumah tangga niku to, Pak. Masa selak pengen rabi we? Mboten. Oh. Kan endingnya kan nggih niku. Iya, Endingnya endingnya. nggih. Iya, the happy ending. Ya, lagunya apa sing arep mau pilih? Ono Selendang Biru, ono Cinta Merah Jambut. Ya. Terus ono Caping Gunung. Apa sing arep mau pilih? Ono Pudak Kuning. Ya, sing cah loro apal apa? Caping gunung, Pak. Caping Gunung? Nggih. Oke. Mergo jam 3 tanpa bowel, Nduk. Nggih. Nah, langsung digarap gecul lus dangdut ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Cah kok kemenyeke. Kowe disayang karo ibumu lho. Butuhi lho sayang lho karo kowe. Napa nggih? Heeh. Matur suwun nggih Bu Dwi. Heeh. Arep dipantek ning Dwi Jolaras Indonesia. Manut karo ibu lho karo bapak lho Pak, ya. kula nggih manut kalau ibu tapi. Lah karo bapak ora manut. Nggih mboten. Iya. Bapak wis ora nakal nduk tenang begini. Yo, coba kayak apa? Buka celok nduk, Prim. Ndek jaman, yuk. Monggo, Mbah Min. Saiki ono
matur nuwun. Nganti lali kanca-kanca.